Leladi tan pilih kasih. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 30 April tahun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 16 tekan ayat 20. Mambu mbelek Gemerai bocah-bocah alok karo bumpet irung sinambi nudingi delamakane wawan sing ngetepol gupak mbelek lincung. Sing ditudingi prembik-prembik njur nangis mlayu bali wadul wong tuwane. Mae mblek. Yujum wanita sing diundang nganggo sebutan mae age-age nggawa iwan wawan menyang sumur. Sikile diwisui nganggo sabun nganti resik. Ngerti delamakane wis resik, wawan bali marani kanca-kancane. Karo jejogetan sinambi ngacungake jempol tangan tengene wawan alok. Makku ngene. Prastawa cecala ngelingake aku marang prastawa kang ngawiti wedharan dalem Gusti ing waosan dina iki. Ing waosan panjenengane mbabar kekeran tumindak simbolis miji isikile para murid. Tumindak miji isikil para murid kersa medharake piwulang sikap andhap asor kang panjenengane pundhut kanggo katuladhakake marang para murid. Lumrah tumindak miji isikil katindakake dening sawijining batur marang bendoro. Kamangka Gusti Yesus dudu batur ananging bendoro kepara malah guru lan Gusti. Para pendherek dalem kawulang katuladhakake supaya padha ngrasuk jiwa andhap asor lembah manah kanggo leladi pepodo. Gegayutan karo ira-iran kita prayoga kasemak tumindak luhur mulya dalem miji isikile karolas murid. Tegese jroning miji isikile para murid Gusti Yesus uga miji isikile Yudas Iskariot kang pranyata silak lan ngedul panjenengane. Tumindak iki medhar kekeran menawa tresna sejati pancen ora miji-miji, mbuh ala mbuh becik kabeh kupiya kaladeni kanthi sabecik-becike. Tresna sejati asring nuntut pangorbanan. Iki kang uga kasiapake Gusti Yesus kanggo para murid. Panjenengane bakal nandhang sangsara enggo seda dening para pangarep bangsa Yahudi minangka wujud pangorbanan dalem saka tresna sejati dalem marang umat manungsa. Kaya dene srengenge madangi lan ndayani wong becik lan wong ala, kaya mengkono mau uga tresna sejati. Leladi sejati ora ndadekake wong gampang sambat lan grundelan, senadyan tumindak becike winales nganggo tumindak ala. Nanging mujudake sawijining kemareman rikala bisa ngladeni saben wong tanpa pilih kasih. Ayan tresna sejati amung mikirake kepriye anggone bisa leladi kanthi sabecik-becike tanpa mretung piwales sak liyane. Pros tresna pelem kinasih telung piwulang bisa kadudut saka waosan dina iki. Sepisan piwulang kanggo ngrasuk sifat andhap asor. Pendherek dalem Sang Kristus kakenali saka sifat andhap asori. Kapindho kasampurnane andhap asor mapan ana leladi sapa wae tan pilih kasih. Kalebu leladi marang wong-wong kang ora nyenengake utawa kang padha madeg mungsuh. Katelu, prayoga ora sambat rikala pakarti becik kita ora entuk panedhen nrima kanthi sak mestine. Piwales asale ora saka kang kabeciki ananging saka Allah Maha Sae. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Maha Asih kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran sabda dalem dinten menika. Nyuwun sih kegiatan, tuntunan lan pepadang dalem amrih kawula saged nulodo sifat andhap asor dalem ingkang tanpa pilih kasih. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados simula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.